Kersani Gusti Kiyotan Sakat Jiwa Kang Loro Kita Salgum Sumrambah Satgum Dumati Ingkang Sinungga Ing Pakurmatan Kuno Ningge Kang Aran Seni Pandangan Bakasura Ingkang Mujil Saking Dusun Kidal Gempang Ingkang Dipun Pandegani Bapa Nur Suryati Mugi Gusti tansah paring paringah lan kanugrahan ingkang agung. Nuwun, nuwun. Thank you.
Dateng Siti Pagelaran mriki kula aturi jejogetan kanthi gayeng mari kula aturi malih nggih mateng kaki danyang ini danyang kang baureksa dusun mriki ingkang wonten mojok mertapat gangsal kang jumeneng
digital pakar kang dah kerawang wonten mriki. Kula nyuwun iki panestunipun anggen kula bandrengan Bagasura badhe jejogetan wonten dusun mriki. Mugi Gusti maringi rahayu, rahayu slamet kali soning sambikala. Menika wonten wujudipun pecah bakar lan sesaji. Minangka perpicikal bakal ingkang wonten telatah dusun mriki. Mugi dosen mriki tansah dipun tebihaken saking sedaya rubeda kali soing sambikala. Mugi sedaya ingkang gadahi kajat ingkang derek ngrencani ugi para anggota bandengan Bagasura ugi sedaya penonton. Thank you.
Thank you.